Wayai goreng tempe tahu. Ini mau ngoseng godong kate sama apa iki jenenge iki tempe setengah mateng ditambahi teri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wayai masak kilabusi me iki apa terine dadi tak campur aduk dadi siji. Yo. Iki pertempenane. Ya toh. Seperti ini. Tempene. Kum, ya dibue. Digoreng. Ya wajan. Yuh, kok sap digoreng nang anu. Lemak. Goreng nang wajan. Ayo, ya wajan. Kosong. Hijup ini sangat keras. Bapak Ibu teman-teman semuanya ya. Apalagi hidup di kampung itu, wow, kamu kalau tidak kebal kupingmu, nanti bisa-bisa kamu itu geblak dadak ya. Kamu nanti mentah metu dirasani keluyuran. Kamu nanti neng omah saja juga diomong-omong ragaul. Nanti kamu makan tahu tempe, dikira kamu tuh melarat. Nanti kalau kamu makan iwak-iwakan, dikira kamu itu semugeh. Wes pokok kamu itu kalau urip itu harus apa jenenge kebal dari segala-galanya pokoknya. Tenang. Urip ning desa ora kebal gedhek tak ngono. Nang kuwi utang tempe nak dikira malah. Karwane dikira sugih menawa donga ya to. Heeh. Nek ya Allah Gusti. Inilah hidup penuh warna-warni kehidupan ya. Yo menungso iki cangkem iki kadang iki yo enek jelek mosok imak, terus kadang yo blenger. Ngono kuwi barang wong urip iki kadang pengen tempe, pengen tahu. Tetek sapa iki? Apa meh kae? Nek jelek. Heh? Lek iki ning USB ya. Nggih, piye Pak De? Dan wis budal. Lagi ae. Dewe, dewe. Kok wong 10 padhe GSB. GSB. Ya iya. Wis budal padhe GSB. Wis budal. Nggih, sampun. Wong lagi pirang menit ya pun budal Mas Mas Danu. Nggih. Mas kok mbene Mbah Pomo tinggo lapjo iki klambi jaman jahiliyah. Tinggo dikubur dalam-dalam masa lalu ini cukup tinggal pembelajaran makanya semulap tapi oseng besti ini pertama kali nih oseng-oseng ke atas godong ke atas kalau kembang ke atas saya enak lagu siem enak. Enak opo nglanang iki masak iki wis anggere nek barange mesti mateng. Iku wong lanang. Wis ora perlu mikir pokok dadi anggere mateng wis enak kok ngono. Heeh. Wong lanang anggere nek bumbune wis dadi. Anggere nek bumbune dadi. Kok anggere krasa asin, krasa pedes ngene. Wis enak. Enak, krasa manis wis enak. Tempe wis tempe. Matang wis tempe. Stati kurangi lagi esok masak lah masak esok ki wis masake kedik jemah ya panganane wis entek iki wis dipangan lah iki wis setu tak ya piye ya kali enggak masak
iki wis setu iki, guys. Nanti laos, kali besok ratu kulaos, aku pas beri kejen no. Kelinganku miris kok, lapik gak kelingan. Cuman enak voice note, ya, panggungnya Mas Joko. Anak wong meninggal. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Semoga kembali badannya diterima di sisi Allah. Amin. Jadi tenagane berkurang neh. Berkurang neh masih 10 iki. Kebedaan kayak pemilu kayaknya ngomong ya. Sedap dari bayi. Yang sedikit banyaknya lawe tempe, jadi osengnya enak tempe masuk. Lawe tempe tahu ya, jelas. Nggak teri ini. Teri ini. Tidak kurang. Masuk. Mantap. Mateng. Talang kuis tembelan guys lo. Tak tukone tembel. Teko wisan online. Wisan. Dari kebocoran. Alhamdulillah, bismillahirrahmanirrahim ya Allah. Akhirnya iki bekas paku payung sing dhisik, guys. Sing zamane Trogo Tuwong. Ya Trogo Tuwong. Kan bukan ora pas kan. Pas. Lah kok iki lho. Kok rencanaku dicicil bolong. Di bolong bar masak faking iki pokok iki semangat iki HP niki kuping iki nek disumpeli garpu guys nek disumpeli sekop dhek semangat nek duniane dhek kudu nek jedak-jeduke engko ben semangat dhek oleh kerja. Nah, terima kasih yang sudah order nggih di admin Mas Gemoy. Hari ini tuku sekile yo dadi 2 kilo masyaallah lambene kudu lunyu. Bakul admin kena gak lunyu yo. Ora payu to guys. Kudu tak lunyu nih guys pok. Sing tuku iki kudu gaspol nek admine Mas Gemoy. Iki Mas semoga balik nang setelan awal guys. Mas semoga bagian packing Mas apa bagus bagian ngadmin. Gini lho. Lho packing-e pokoke guys. Disengkot. Lah ini kita delok dari nguri raine sak mene ambane guys. Ini kita sampai Tegalan. Lah itu ada yang babat-babat itu kan masih sak idek ngisor kita guys. Soale keke urung roh wates-watese to. Lah iki wis roh karena sak idek wis dibabati. Kuwi mengisor wi los mengisor engko. Lah kae liyane kowak kae. Soale gerwong 6 guys kae sing kowak 4 sing nganu loro iki paling Mas Danu bagian ndi wong iki. Oh Mas Danu ya kowak. Iya sampeke Gatsby. Nah iki nek di zoom guys. Iki tak zoom telu jek ketok sakmene adohe lho wong jek ketok cuwilik-cilik. Lah watese kan iki guys rata niki ketok celirit kuwi watese karo wong ijo-ijo wi jek ngene dhewe. Kayak Pak Dipri dhuwur kayak Pri dobel. Nah kayak Gatsby karo Mbah Gatsby. Mas Gatsby karo Mbah Gatsby iki sing loro ki Mas Pinto. Lho. Babat lho. Wayahe. Wis teko perbatasan kene, guys.
bismillah sesok nek budal kabeh sudah selesai ya besok itu. Jane ya kemeng nek jenenge wong gak roh ya guys, nek mangkat kabeh ya kemungkinan ya karek sak nyit ngono guys. Jane. Tapi ya karena kendala ya. Jadi ini ya seperti itu ki wates iki karo tanggane iki. Guys, wates kene paling pertama jujukan, jet nggone dhewe cedak sekali dengan jalan ya. Tidak aduh-aduh kok. Cedak sekali. Oh, ini dalannya ombo ini. Ya. Oh, lak iso digo bal-balan ki. Oh nggih, pokok arsiteke Pak Depri guys, arsiteke. Monggo Kang, rokoke Kang. Milih sing di sing mbok jaluk. Jarum Super enak, Surya enak. Terima kasih. Alang-alang itu loh. Le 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 le. Oke. Dan lokal ya nek Pakde. Sampean delon ya. Campur-campur sisa karek. Jiwo lho, jiwo. Simo. Oh, enak niku. Asimu. Kok ora dapat ya kono loro. Oh nggih, kok ketok e. Sesuk kan rek. Yo brano karek kuat. Walah halang-halange wis mulai trubus ya Pakde ya. Seminggu engko. Ini oh seminggu kas? Seminggu kan iso roto wis tukulane. Nggih. Oh. Sapit matine lah. Jadi urung anu urung kabeh biyah niki. Nggih. Urung tuntas. Lah sapa engko sing nyemprot Pakde? Lah kae kok engko iso kabeh danu Pak Logo. Oh. Kuwi barang gak iso. Alhamdulillah nek ngono. Seminggu kas nyemprote, guys. Seminggu. Berarti enak sing ngusung banyu guys, kok enak sing nyemprotno. Sedeng garlone teko. Seminggu kas nyemprot ke? Ya kene. Nggih, paham aku lek sampean sik blokar e. Negarane sik blokar guys urung garapan Pak Depri. Sesok terakhir sesok. Nek sesok terakhir kita masakno enak, nggawa sgotok. Piye aku jadi suka. Sesok tak masak enak tapi segone nggawa dhewe-dhewe. Lah ya. Masuk. Sesok sego nggawa dhewe-dhewe, terakhir nganu guys, terakhir kowak maksudnya sak acara wis terakhir sesok iki. Teman-teman sak mrono wis bar kabeh berarti iki total iki dikerjani selama 6 bulan. Sek 6. 8 dina. Kene tok per 8 dina. Kowak tok. Ya kowak sak nganune yo. Babate gak ditung wi, kowak tok heeh. Kowak tok. 8 dina sesuk. Ketoke lho ya. Iya, ketoke. Nah, Mas, rokoknya Mas sampai nacar, Mas. Nggih. Soalnya mari kan ora akeh kabeh terus guys, wonge sithik-sithik enek sing ucul gak mlebu, enek sing anu ngono-ngono kuwi. Pensiun. Enek sing pensiun dini, enek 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 sing karipan. Dadine iki apa jenenge ora menentu nek seumpama ketawal gerudu kabeh ya gak sampai segitu, teman-teman. Ini kerjanya sudah termasuk sangat-sangat cepat. Iki sing mong kene kan do gak mangkat, teman-teman. Iki ki ombo lho guys, sak pulur iki. Mengisore itu ijik jeru sekali guys, mengisornya itu. Terima kasih ya yang sudah beli madu ini kita dan nonton video ini kita, bisa buat puteran untuk di ladang tani, teman-teman. Lah kae sing babat loro kae. Itu yang babat, teman-teman. Soalnya Mas Joko rene kae terus nduduhno iki cek katote terus akhirnya di babat, guys. Takon ngresiki kabeh kuwi engko, guys. Oke, Mas Ajis mengisor.
Perbatasannya yang ngisor tok piye Pak De? Lha nggih perbatasane tok niku. Babat wong sing sebelah Mas Kae. Sing ndi? Nggih pokok kuwi katote jekan Pak Dewi. Pak Depri. Watese ndi? Kalau bingung wong-wong. Niki lho Pak Depri sing ngertos Pak De sing diomongi sing Mas Joko. Niku sing jenengan kalungi kuwi wet apa niku? Oh gedang. Tapi niku gedang bingung kae watese Pak Depri. Duduknya watesnya Pak De. Guys, Pak De beri guys. Sing penting apa jarene sing duwe lo, Pak De beri. Apa jarene sing tuku pertama ke lo? Watese ndi ngono? Apa jarine Mas Joko? Di watas-watas saya kayak Mas Ajis wis ning kono guys. Bulu melok kene. Wong gedang kuwi jane sadurane kene coba. Gedang niku wae. Ngisor ngono. Sing anu sing kalen. Sing kalen heeh. Kan nek kalen Gus. Ngono kentengno kae ora apa-apa gedange lho. Ah sing demen iki pabrik Gus niku. Betes saya. Iki berarti sing mriki melok ngene dhewe sing mriki. Pokoke yo kelas wis. Atus sing kalen ya kalen. Are iki cepet arek nanti gedang nek kene derani watus ta. Nggih. Ana cepet gedang. Ya yo kuwi aku tak dhewe watas gedang gedang iki aku lha berkah alo arek iki dapat. Kok ngomong kare watus iki mentok kalen kuwi om. Yo kalen. Kalen nek kudu yo kalen kuwi jane watas yo. Nggih. Soalnya kan biasanya nyebrang kan gak tau enak, guys. Yo batasannya kalen ngono. Dadi wong ngene dhewe kene nyebrang rono sithik iki gak jarang enak. Biasanya mentok yo kalen kuwi terus dikeki batasan gedang apa wit apa ngono kuwi. Pak iki nanggu kan gitu. Pak iki dia iki om. Diseng ono apa? Diseng ono Pak Pairi. Wong metu nang kita. Metu. Kita sih ini yang loro, guys. Hmm? Ya tak dua babatan kok engko rene babat iki. Yo. Gedang ini rombongan waktu sampai gedang nisor itu. Sing wak, kin kalian.
nona itu ceramahnya nanggur gedang itu loh kata gedang ini seperti iya ramah iya kan bisa ngitang ke gedang ya jadi tak resi tes babatang ini ya iya resi jadi di dulu gedang ini ya arah-arah udah gedang kuih ya kayaknya kalau kanan ini loh gedang ini jadi kayak ngedono kok kono ki wae atus kae ketel ki lek kabeh kok sing luar kae ndak kok itu kalek kabeh kowe manut sing duwe ki manut sing dhisik ndi Mas Joko sampean sumpur atau kandel lah sebelum takaran itu tenggelam sumpur atau kandel lah takaran itu ngono kuwi tak rencek nek gak direncek ora kobong gini gak kali langsung oke udah, udah jauh guys ribut oke ini udah selesai ini baik guys ini wartono kayak gue tak akan numpuk ini kalau tak akan numpuk lagi numpuk rodo, bantu dur lah kok bisa ntar oke ini gak direntek lantai apa yo kalau ini kuwi kuwi jeneng sate bakar kok rontok entek rontok anu lah gendantok kae ulet kok wayah wetok ngene kok nek gak nutukno kok ngendi nyiwangi yo wis tak kok rontok kena iya lho mas takon kok opokno iya iki tak Wartono karo Lek Smito gak wis gak melok ge soalé bongkar rumah maksudnya aku wong loro iki lho rezeki kuwi diklumpuk ngono apa piye karo apa yang babat iki lah kok ngentekno sik babatan babat iki lah yo heeh karo jane kok sesuk ngono iki wis sore nyandakno yo mbok iki gak popo tak ndak iki wae yo wae lah ulet nggih kan ki urung pernah sampe ngisor guys iki nek garap tidur tok ngono dadi kene iki makane apa jenenge babat neh wong sampe ngisoroke makane wetel iki padhe loro bagian ngresiki bagian babat tapi kan durung urung ngerti watas-watas sela ini sing diomongi Pak Depri terus di arahane mau seperti itu guys lah kare jungkuri lah jane iki ngene lah iya yo sok ya hoyo tek iki utuh no lho guys dadi iki berat bro hoyo te tro kok ngene cekan lah terah iki tegalan iki gung mambu obat blas iki guys mak di apa babat bar di babat terus di iciri tanpa diabuk tapi kok nek wis mambu obat ya beda cerita. Beda cerita, guys. Bongkar kabeh. Kaya dayot ngono kuwi wis ora ono. Iki kan soalnya ya karena hitungannya aduh ya babat lah iki babat babat pertama lah hitungannya. Nganyari rek. Ya tek iki. Iki full kok ngene. Oh iya teh sing maring gadul-gadul ngakune weteng lak iki to, guys. Ini ya bontote ya sak tuwu. He? Wes ketemu Pak Dep batas-batas ae. Wong e dhewe to. Wong e kono lor paling. Kuwi tak utekno kuwi ae ya. Mes ra popo. Babat ini pas saat dhewe gak enak ndek iki. Prainan. Gak apa-apa diwatesne kono wae. Watese cepete babatane ndek iku tak kon. Iya, adhe ngalah ae, ora apa-apa. Saithik talakan. Oh, gak apa-apa. Gak apa-apa. Wes to. Wong ki penak urip ngalah ki. Wong ya wis wis dikeki ombo ngene kok sok.
Lah cuman sak itik ya, Pak De ya. Oga ombu to? Enggak, alah remo piro paling-paling patang lari lho. Heeh. Enggak apa-apa, Ben. Terus kuwi tengene kalen iki. Ndang dikei tanduran. Wates-wates wis ndang dikei sok payah. Gedang itu bondure kok ora pas minggir kalian. Gue kayak takane nongkong kok kono. Pol nganu kok dikai nongkong. Po wates sak ret ro nongkong dikai. Jadi kayak gedang raketa ngarang-ngarang kono. Heeh. Ketarang lo. Heeh. Itu mau telo jabut sok ben yusen. Heeh. Nongkong lo nongkong gedang. Ayo nongkong udin lo donjero gedangan. Apa dono kan gak popo. Iya. Nongko kok ambra-ambra desa ben. Ayo mbature kate nenek 2 meter karo. Yus, Tuh seko watap katap lo guys. Kini ngeteng lo kaku. Mereka jambunnya si kaku. Waro yang mau nanti sabi ke balak lah. Sampai dikosok ya lubemu ini. Lagi, nek wes nganu ya lubemu ya Pak De ya. Lubemu pusat tanah langsung ban kati ki. Nge. Karena kalau duitan ya. Lung ini ki gancu nih. Sopan perhati, dugemu, terus habitan malah lemu nih. Kemalah bosok ini. Oh iya, tajak kok ngomong. Kita lihat.